enak penaknya yo. Gini Mbah Rom, guys. Mak, anu siapno jarik kresek. Ayo. Mlaku ae. Tak jelas sih. Mlaku kono lho karo sute. Emah. Aku iya kesel ngene iki. Nang ndi nih? Kok apa tuh? Mak, Tuh. habis itu kan. Cepet guys. Hai. Lawang dikan cepet tak. Guys, panas ini. Nah, bre. Betul sih. Betul guys. Ush. Keteran. Enek tamu mah jel. Mbah no bayar Imam. Awas HP 6 loh. Oh, sik. Sik, guys. Mbah no, kancane ibu, Mbah. Oh iya. Nggih. Iya. Nangis. Sat pokok, guys. Kok, Mak? Nang bancane ibu nang. Wow, alah mak, wae. Ki cepet desik tak kat, oke. Assalamualaikum. Mbah. Malah besunak besuni. Kok nyali lagi. Mangguri guys. Tidak ada. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mama, aku syuting ya. Ya. Mama Mur juga gak apa-apa. Mama Mur juga tak suruh. Oh iya ya. Oh, ora ketok. Aku yo isa-isa kok. Ora ketok kok. Wes, guys. Tak concong. Bancane ibu, Mbah. Loh, jadi ibu nganu rumah sakit. Iya. Loh, rumah sakit itu kenapa? Kan? Mau lahiran. Lahiran. Loh, Dek bengi tak telepon ngomongin. Aku rak kaget ya. Heeh. Loh, Lip, Teleponan. piye kabare? Apa mbak aku pendang turu. Loh, pendang turu kok. Lah ke jare rumah sakit. Loh, terus didudono impulse. Wah, tak ngono. Lah ke nek rumah sakit piye? Aku iki kan mau ngecek mbak, darahku iki 140. Loh, 140 adek opname. Tek tinggi ya. Loh, 140 mosok tinggi, Mur? Ya mungkin karena dia keadaan hamil, Mak. Mungkin sih. Nek sakmono iki nek aku Pere sing tinggi. Per 90 mbok per 9 pira ngono, Mbah. Pere tinggi. lah oga. Lah ndek nek iso muni bayi muni piye, dokter? Di Kurang dokternya jarene meni mau ini mau dilahirkan ngono. Sing Mondok mau ya. Terus iya, ngomong ngono. kok ilake bayi meso apan. Aku HP anuku bayiku iso kurang 2 minggu. Lah kurang 2 minggu adek ape bayi lah. Iya. Ini ngeten, Mak, biasanya Piye? dokter kan dalam keadaan hamil itu tidak boleh tahu darah tinggi ku gak boleh, Mak. Iya, darah tinggi gak boleh. Hamil darah tinggi kudu turun terus. Untung aku ora tau periksa. Iya bener, Mbak. Mulane Bener. Pak ya, mulane nek ajeng lahiran kan dicek terus darah itu. Gak boleh tinggi langsung tindakan. Darah tinggi langsung tindakan. Nek keadaan posisi hamil. Gak Lina sok wis
Utang preso. Mau nak wayahe bayi lak bayi. Lagi kan wayahe kontrol to Dek iki. Nah, niku biasane udah naik jenenge Bener. dokter. Bener. Biasane dipacu mak dipasakno loro leh. Engko dienggo istirahat kalau kadang medun. Mergo iki awake loro kabehan gak iso turu, darah ngumbul. Nek ijek 140 nek pas aku yo ora nak ngarani wong Banyu, wong meteng iki yo sak ngono kuwi kok. Wah, aku yo tau 150 kok, 120 tau Mbak nggone Mbak Lina, yo wis aku ora. Gak apa-apa ya. Aku ora tau mriksakno. Aku bayi gak tau mriksakno yen bayi dek wong dek men wis tuwek meteng. Nek bayi angel, alah. Jare sapa? Aku sih yakin karo sing gawe urip kok. Aku sing penting bekerja, esuk wis ndang apa tak gawe. Ngepel ya tak jarak tak ngenek-ngenekno. Kan wong zaman saiki kan apa-apa kan umbah-umbah karo Mesin. Aku ndek kan bayi ora mbek mesin, tak umbah dhewe, tak usek dhewe. Suruh. Aktif dek ya badan. Nah, ateng ijek. Mana kekuatan wong bayi saiki malas. Ora gelem metu saking males. Baper. Mbok malas. Wong saiki sak nom-nom kuwi malas, wong ndek jaman kae ora. Nyangking banyu, nimbo mek banyu. Dek kae dinggo ngono kuwi ora apa-apa ya, Mbak yo. Gak apa-apa. Wong aku mek banyu naripine nganggo pikulan kok kan. Lah iya. Ember klo mikul, Lah iya. umbah-umbah yo nang apa sumur. Jadi Zaman now. kekuatane iki ada ngono wong bayi iki. Lan ndek zaman kae bayi nayo-nayo. Nek sak wong nom saiki yo ngono kuwi, males aku nek ngarani. Apa mesin karek cus. Terus apa jenenge? Apa sego yo karek cus ndek karek. Iya. Oh, mau nyekul. Wedo nafsu yo saiki muga-muga bayi-bayi saiki udah diparingi slamet ya. Amin. Wis mbah operasi mbah ora sing penting yo saiki hitungane saiki yo saiki. Lah engko nek gak ngono yo kleru. Engko nganu sithik kleru. Urip iki garane lek nek ndek kae ring nglerokno wong sing gawe urip ora iso. Yo wis laire kuwi yo wis kuwi. Dinane kuwi yo wis kuwi. Bayi pecopot yo kuwi wis. Penak ya Mbak dek kae yo. Hah? Ndek zaman kae. Lah iya. Padakno saiki. Zaman now saiki mari. Zaman apa nek iki? Mbak. Rancane Ibu. Yo muga-muga mu alifan nek mbak iki diparingi lancar ya nduk. Amin. Ora ana alangan apa-apa, muga-muga selamat. Amin. Projat walaupun dengan dokter-dokter saiki ya wis pinter main aku ngaran dokter saiki pinter kabeh. Bayine selamat, mbok selamat sing tak jaluk kuwi tok intine. Wis waras, muga apa sing dadi apa? Keangan-anganane muga-muga tak Kabul. Amin. Wis sih. muga aku tak rono kok kumpulan ae. Entane nek bayine lair ae. Lho, Iso ngono ae. ben ini urung diplotok. Heeh, ki urung dibakon nang ndi? Monggo nyali apa? Ayo. Kasih ya, Mbah. Ayo. Wis ndalai badan wis nek kene. Wah, emang bar kokonae Mbah Japlek ngopi. Iya. Mbak Nur bilang apa? Wih, ayam geprek. Heeh, ini Mbak. Isu-isu. Rancane Ibu, Mbak. Makasih yo, muga-muga Mbak Lipah sing paling utama iki sehat, lahirane lancar. Amin. Bayine sehat, ibune sehat, wis bral-bral dan ajobo ben ayem. Wis karek ngopeni. Amin. Ndek iki sore lagi mlebu iki ndang ngene. Pengen ndang gage, ndang ditokno, ndang wis kono dene. Lagi mlebu kono iki. Joihan ngono iki wis pokoke wis nang ditokno ndang ayem ngono Heeh. tenan. Nang karek ngopeni. Wis ayo, Vin. Terima kasih ya. Oke. Ceblok nih kalian. Lah iya. Assalamualaikum. Baket. Mbak. Hai. Iya. Ayo mlebu. Rancane Ibu, Mbak. Terima kasih yang ngatemi Ibu. anu Mbak Lipah. Iya. Terima kasih Mbak Lipah, muga-muga panjang umur, Amin. rezekine akeh. Amin. Muga-muga sampeyan lahir nayo, lah dadungane nambah kemi, guys. Oke. Terima kasih ya. Ya, monggo, Mbak. Iya prayo, Pin. Nggih. Libur sedaya. Kaya wong ra kanggo. Kaya ora kanggo ta. Kaya apa jenenge? Aku nek kanggo ora ngarang kene. Kaya kanggone pabrik pindang.
digoreng. Ndang metu kono ndang metu tinggal gak apa-apa aku. Ndang tuku. Nek tuku dah tuku sik. Ndok bener. Sudah aku mau pernah pedes ya orang main terus. Ada di mata gue wes tahu mangan pedes kan. Kira wetengku rondok loro. Empat, jadi kan mbok empat. Matan. Mas tuh rondok krasa loro sithik-sithik kuwi. Bekai. Kowe jajal delok buka piro iki? Bodoh kan? Bukan awak-awak. Dek kowe ndak apa iso yo nang kuwi nek trike bidan Kemarin sekolah ambil lho apa? IPS. Lha iso iki sing Mau ke dengan batu. iki sing apa jenenge, Des? Sing perawat-perawat sekolah iki kebidanan Ini IPA. bukan ngapalo wi apal. Ngapa lho? Ngapalo PS kan bukan ngapalo no. Ngapa lho utang? Sorry ya, gak tahu kan bos. Telak. Tahu aku. Telak. Mau juga piye tahu? Wong urip yo ora enek ra utang. Gak ilang gak lupa. Aku kan anu ya kali. Apa yang nabung ke kamu? Lo tak transfer wong oleh. Oh, wong nabung kok 20.000. Duh, 20.000 pengoke. Wisok bodo entuke 500 ini. Ben. Sampai nabung. Timbang orang nabung. Aku ngono gak. Memang jane apa tak panu-panu ngene anu. Malah ngomong ae wis kudu orang ini ya. Lah kowe ki lho waktu lali. Lah wong aku pe Kowe ora MBG Mbak niku lon. Lah kok wis ya nabung ning kono 100.000. ngomongnya Mandina. Aku tak kudu mesin. Indonesia ya. Ndak iso. Berarti jajaran ngate kali ya coba ae. Lara gak entuk yo. Jirene badan wis pemalas. Ngawur cah. Jiri perawate kok gak entuk. Aku lho ndek wis ngomong ngene. Pengen jalan, aku pengen duduk, jangan dulu. Bolehnya miring ke kanan, miring ke kiri. Lagi miring kanan, miring orang kan naik. Iso ngene. Iya.